Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Dewata. Kanthi irah-irahan Tapa Bisu. Wis seminggu Ki Lurah Dewa ngane-anehi tenan. Mbuh kesambet sing tunggu jaratan apa piye. Anak bojone padha ora ngerti mula bukane. Nalika bali saka salat jamaah subuh kok Ki Lurah kaya wong bisu. Najan bisu nanging polatane sajak genep. Pasuryane tetep ajeg padhang tanpa ana ulat peteng. Warga masyarakat desa Kadiwan padha bingung. Keluargane uga bingung. Ora ana sing ngerti apa karepe. Kamangka mangan ngombe ya padha adat saben. Bedane seminggu iki saben tengah wengi mesti tangi banjur lungguh sila ana tengah latar kaya wong semedi. Apa gegulang ngilmu anyar sing aneh? Ginia ora ngomongi anak bojo. Wengi iku Nyi Lurah melu tangi namantake bojone kang patrap semedi ing tengahé latar. Sajroning batin rada getun apa merga omonganku kang keladuk nalika seminggu kepungkur. Gumawang maneh suarane marang Ki Lurah nalika iku. Aku ki bojomu, Mas. Apa kok padhakake wong-wong wedok ana ndalan kae? Aku ki manungsa kang duwe rasa. Apa lali janjimu nalika sowan wong tuaku nembung aku? Duh Gusti, swara iku sangsaya cetha, ngumandang ngebaki langit. Apa ya padha kaya mangkono rasa kuciwa kang dirasakake Ki Lurah? Apa malah saya nunjem getune nganti bisu ngenengake anak bojo lan rakyate. Apa pancene lagi nglakoni tapa bisu? Ki Lurah ora gagas menawa sapari polahe digatekake bojone ing wengi iku. Ki Lurah wis digawa mabur tekan satengahing alas. Ana punggawa kraton kang jaga regol nyandhet lakune. Mandheg sik, Kang. Wis ndelik ana mburiku kene sik, ben Kanjeng Putri liwat dhisik. Tangane Ki Lurah dumadakan dicekel prajurit kraton banjur dikon ana mburine. Pancen ana wanita ayu numpak kereta kencana. Aneh rodane ora ngambah lemah, malah ngambang kepara mabur sandhuwure dalan kang diliwati. Sawise kereta liwat, banjur kaya ketarik Ki Lurah mabur sandhuwure dalan mangidul. Ngerti-ngerti mabur sandhuwure kali dawa nganti mandheg dhewe tekan gubuk sapinggire kali. Mandheg sila sangarepe wong tuwa jenggote dawa kang kebak kawibawan nanging katon menawa kebak uga ing kawicaksanan. Walah Ngger, kowe ora bakal tekan kene to, yen ora tak peksa ngene iki. Pangandikane Eyang sawise mbales uluk salamku. Kaya-kaya Ki Lurah wis rumaket banget marang Eyang. Sing sabar ngadepi urip. Urip ing donya kuwi ora mung sedina. Urip ora kena kalah. Aja gampang mutung nadyan bojomu minangka wong kang caket marang awakmu
tansah ngundamana lan ngleloro atimu. Pancen gaman kanggo mbubrah nering panggayuanmu ditujokake marang sisianmu. Amarga mungsuhmu kuwi ngerti menawa bojomu kuwi pikirane gampang dipancing lan gampang goreh, duwe ati lan rasa kang gampang owah. Mula awakmu kudu sing istiqomah, ngadeg jejeg tetek. Aja gampang miyar-miyur kajiwanmu, rasamu lan atimu. Nggih, Eyang. Nanging kene ya, saben dinten mung cubriya kang tanpa pakra. Saben wayah tansah nganam bolah ruwet. Saben ora peneran sithik mawon lajeng damel kiamat donyane. Sedaya kabecikan ical kados lebur-lebu ginawa angin. Ora apa-apa, Ngger. Ya mangkono iku jenenge donya. Kowe bisa ngiwakake donyamu. Nanging sisianmu isih nengenake donyane. Kabeh kuwi amarga saking tresnane marang awakmu. Mangkono iku urip komplit ing donya. Sing baku suwening suwe kudu bisa ngilangake rasa kadonyan. Oh, inggih Eyang. Wis Ngger, muga-muga kowe lan bojomu padha sing percaya tetep urip sehat, waras kuat lan menang ing wusanane bisa ngerteni panguwasane Gusti kang akarya jagat. Kowe bakal ngerteni apa kang bakal dumadi tumrap wong-wong kang durhaka ing alam donya. Oh, inggih Yang, matur nuwun. Ki Lurah amung bisa mantuk-mantuk. Saiki ngetutno cahya kang bakal nuntun awakmu tekan sejatining uripmu. Sawise Eyang ngucapake salam lan jawab Ki Lurah, ngerti Ki Lurah wis katut angin mabur muluk tekan ngawang-awang kang nora kejamah dening titah. Ki Lurah dhewe gumun. Iki tekan ngendi? Gene yo, aku tekan kene. Ki Lurah ijen ing tengah-tengah papan gumelar kang tanpa wates. Papan kang ora ana aran lor kidule. Padang jinglang dening cahya biru kang aneh ora gawe sulap lan blerenge mripat. Aneh, bareng sila ana rasa kang ayem tentrem. Awake kebak cahya kang gawe rasa entenge awak sakujur. Tanpa ana rasa cubriya, tanpa rasa serik gething, drengki lan meri. Anane amung rasa welas lan asih. Apa iki kang diarani sejatining urip? Sakeplasan grenenge Ki Lurah. Aneh, sing dirasake ing alam awang-awung, suwung meneng tanpa dunung, nanging wis dumunung tanpa ana apa-apa, tanpa butuh apa-apa, nanging wis cukup apa-apa. Bareng katrem ing rasa tentrem, Ki Lurah ngrasakake bokonge sumeleh ing tengah latar. Banjur melek ing rasa semune kuciwa, rasane Ki Lurah menawa diparengake pilih urip
ing awang-awung kang kebak ing katentreman. Nanging kewajiban urip ing alam donya kudu dirampungake kanthi sangu resiking ati. Sikil jumangkah bali ngidak bumi. Ki Lurah ngerti menawa wong kang sekti iku dudu wong kang bisa ngalahake mungsuh saakeh-akeh. Nanging wong sekti ya iku wong kang bisa ngalahake hardaning nepsu ing diri pribadi. Ki Lurah, kula nyuwun pangapunten nggih. Kula lepat sampun ngecolaken tembung-tembung ingkang damel runtik lan sakiting batos panjenengan. Sedaya wau amung agenging katresnan kula ingkang ajrih kecalan panjenengan. Nyi Lurah ngruket sikile Ki Lurah. Bareng ngerti bojone ngadeg sajak wis rampung anggone semedi. Wis Nyi, ora apa-apa. Aku yo njaluk ngapura. Ayo nerusake urip kanthi ati resik. Ora perlu ngingu rasa cubriya kang tundhane mbubrahake omah-omah. Banjur susah, sedih ing ati, malah wusanane lara bisa tumekaning bilahi. Sing seneng sapa? Mesti wae wong kang gething ndeleng uripe awake dhewe sing tansah rukun, ayem tentrem. Awake dhewe ora susah males seriking wong marang awake dhewe kanthi rasa serik, nanging diwales wae kanthi rasa welas lan asih. Saben titah bakal nemoni lelakone dhewe-dhewe. Uda kara sesasi sawise Ki Lurah tapa mbisu ana pagebluk ing desa Kadewan. Akeh rajapati. Anehe wong-wong sing lara lan mati yaiku wong-wong kang padha maeka Ki Lurah. Sajake wong-wong kuwi mungsuh-mungsuhe nalika padha-padha maju nyalonake dadi lurah. Saben dina Ki Lurah nekani layatan. Akeh warga sing rumangsa seneng amarga sanyatane wong-wong duraka lan curika sing padha mati. Akeh wong kang tata laire apik jebul atine kebak eri katut nemu bilahi. Saperangan tetep ana sing serik ati marang Ki Lurah. Ana sing alok menawa Ki Lurah golek tumbal. Anehe sing bar alok ganti dina wis dadi layon. Ki Lurah dikira wong sekti, nanging ing saben kalodhangan Ki Lurah tansah ngendika menawa kabeh kuwi mung kersane Gusti. Manungsa tanpa daya, amarga sejatining daya amung kagungane Gusti. Kabeh titah mung sadremi nglampahi. Karipta dening Dewata. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 19 tanggal 8 Oktober 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.